يا عاشق المصطفى
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'in wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalahu wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajmain. Bapak Ibu calon mempelai berbahagia, puji syukur kehadirat Allah karena dengan rahmat hidayahnya kita bersama-sama dapat berkumpul di rumah Pak Wagimin dalam rangka menyaksikan pernikahan saudara Gilang Kurniawan Hartono kalian Siti Solihah. Semoga Allah SWT ndadosaken pernikahan niki pernikahan ingkang diridhoi sakota barokah sakinah mawaddah warahmah min ya rabbal alamin. Salawatu salam muka-muka tetap terlimpahkan pada junjungan kita Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu calon mempelai yang berbahagia mengawali akad nikah, monggo sareng-sareng kita buka kelawan bacaan Ummul Quran dengan harapan semoga keridhaan Allah menyertai akad nikah pada pagi hari ini. Biniati awal qabul al-Fatihah. Monggo sareng-sareng kita istighfar lan wasyadat ingkang dipimpin kalian Pak Mudin, monggo sareng-sareng mawon. Monggo sareng-sareng istighfar. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Pengulu, kula Wagimin, wakil pasrah wali dateng sampean ningkahaken Siti Solihah putri kandung kula angsal Gilang Kurniawan Hartono lawan bayar mas kawin arto kali juta sangang doso kali ewu 17 rupiah dipun bayar tunai. Nggih. Mas. Sebelum akad nikah tolong saudara berdua membaca basmalah di dalam hati saudara, niat nikah ini adalah semata-mata ibadah karena Allah. Monggo sareng-sareng baca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajmain. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallah. Uzawu juga ala ma'amarallahu ta'ala bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin bi ihsan. Saudara Gilang Kurniawan Hartono, saya nikahkan, saya kawinkan saudara dengan seorang putri bernama Siti Solihah binti Wagimin, wali ayahnya yang telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawin uang 2.092.017 rupiah kontan. Saya terima nikah dan kawinnya Siti Solihah binti Wagimin dengan mas kawin uang 2.092.017 rupiah dibayar tunai. Sapa? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biya min jama'il ahwali wal afat wa taqdilana ya Allah wa jamal hajat wa tutahhiruna biya min syai'al wa tarfa'una bi antaka ala darajat wa tuballighuna bihasal ghayat min jamal khairati fil hayati wa ba'dal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina ma'in wa tin wa baina Adama wa Khawa'a wa baina Yusufa wa Zulaikha wa baina Ali wa Fatimah Zahra wa baina Muhammadin wa Khadijah Kubra. Rabbana hab lana min azwajina dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. Alhamdulillah, aktivitas sudah selesai. Kula atas nama Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Menganti, mohon maaf atas segala kekurangan pelayanan kami. Bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sampun tumuju wonten ing ngajengipun pengantin putra Sang Subo Manggala ingkang aso nuli mangasani lampah mlebetipun Sang Nalendra nggih pinanganten putra pepanggihan kaliyan pengantin putri. Pinarung swaraning pradangga ambabar kebugiru ajarigi dijeripun Sang Nalendra ya sang pinanganten kakung ingkang widya saking Wisma Palareman Kintan Timanjing Sasana pawiwahan. Biar busananing pengantin kakung kang angebo busananing Narapati lamun to kadulu Gatot Agung Prabu miwah Prabowo agung kang ateges kebaning kaedan ingkang sanyata adiluhur. Prabu Pindha sejering Nalendra ingkang kebaning kaum Wibawa luhur. Prabowo Sinung Prabowo Indah Milangoni Gampia ingkang samya lumaksana aja pengantin kakung ingkang pinarak dene para warga Santana miwah warga Wandawa kene yen losip dasar pengantin kakung Nyardula napa tindak Irya Angga Jangole dene para kakang Amrapata dene kali-kali sampun sebelum wonten wiwaraning pawiwahan ya sasana panggih kawiwitan pilih kembar mayan kang dipun samektan kekali warara ingkang seselegan sarta jejaka tumaruna sakembaran saya caket dene lulu maksana pengantin kakung putri daya kali-kali ketemu ing padulu catur neta kang linambaran budi luhur sakala balang bidalang gantal kang wujudipun sedah liniting tinangsulan pawiwetan gondang kasih gondang tutur werdine sakala nalika sampun cecaketan kusuma ayu dalah kusuma bagus sami anjawatasta pratandha pengantin putri ngaturaken sugeng rawuh dumateng pinanganten putra kang lembih kemawon rawuh Warna dene ro anjawatasta kekalih pinanganten putra yo habis tak tiga ayam ngantos pecah sanalika satu utondo wedi sesandiro ninggi wiji dadi nalika handika tinapa pecah sumunar cahyaning pengantin kakung putri ugi minangka pratandha yen to wiwit sapunika kekalih sampun pecah saking tandha jawabipun Rama kaloniku arsa mendireng pribadi pamur bebrayan besarengan sakala pinanganten putri hawiji samparanipun kang rapa kang pramitun ngicali salining sukrapa ingkang mudya luluskan manjura harja paripurna ing gati kekalih nya sakala kanthi kebaing rasa asih sutresna kakanthi astanipun kang garwa nulingi kusuma ayu kasuwun jumeneng kang minangka wujud junjung derajat sakala jumeneng kekalih nya pinanganten putri amru marap misrambal kaping 3 pratandha yen to pengantin putri bakal tansah wiwiledan anggenyo hadapi putra kakali bangun bebraya bakal tansah nengenaken tansah hormat dumateng kakungipun tunduk patuh dhateng garwa ingkang pinangka pangarsa barisma satonalika walem pisir tansah asuh donga pamuji dumateng Gusti kang Maha Kawula mugi anggenyo bebraya sedoyo kali sing sandi kala tinemu ombak ya ulur langsung dikasih minum sampun dadal kesandingan kusuma ayu dalam kusuma bakti kekalih dapirani kalunjuan kang awujud tirta wening tirta arane banyu wening suci ingkang den paringaken dening Rama kalawan iki saya ibu pindah ke sebelah selatan baru sebelah utara ayo junjung salalika ora sing batin pinanganten kakung putri Tirta wening putya kakalinya pinaringono menjinging penggalih ngiwah melebih kalbukan mugi tinemu ayo ibu ke belakang dari menggerakan lampai Sang Subo Manggala minggah datang Sasana Pinajang Dindaipun Sang Subo Manggala ingkang kebaing pangarah-arah murid rahayu
Pinodho anggenanya Jumangkat tumuju madyaning bebrayan agung. Selesai, Pak. Kita lepas gendongnya. Wis sampun kali Bang Bobon kados salipun Tong Putra. Yeti sampun karaosami bobot tresnanipun putra kekali. Karengkuh pamidanganipun Pratandha Yenta. Kekalihipun bakal dipun gulawentasami boten banjindih bantiladan anggenipun anggrawentah putra kekali. Sanem jero wiwit sapunika kekalihipun sampun katanep wonten madyaning bebrayan agung. Bapak tetap berdiri. Pegang Dan terus, Pak. dipangucap bismillahirrahmanirrahim kita mengalih kawan jahaken yesti sampun katanep wonten madyaning bebrayan agung ingkang kebak ingkang endahan sasa kamulyan. Terus. Itu udah dulu kan? Ada Diangkat, Mas, diangkat. Diangkat, Mas. Pakai tangan tangan dulu. jangan mas, jangan mas. Mas, diangkat tangan ini. Yang depan diangkat agak tinggi. Yang biar kita berjalan ini, Mas. Mbak, ini muncul tangan. Terus. Ya, terus kamera. Diangkat dikit, Mbak Mut. Selesai. Tunggu dulu. Diterima itu maju dikit ya. Masih rangkul yang dulu. Bapaknya rangkul ibu. Tulang pitulang sekolah ingkang sampun tinampuran lelawuhan ingkang dipun samektaaken kekalih warara ingkang tesilegan dasar warara kang sulistya ing rupa kembar busananing kembar dedeg piateki kembar kasulistyani sekul pimanunging sekul punarta sekul puning bidene benanganten putra kekalihipun hasil dulang didulang ingkang kawiwitan pinanganten putri handulang pinanganten putra tondo bekti sarta leladosipun dumateng garwa kinasih dene pinanganten putri bakal tansah ngabekti sarta tansah lados dumateng ingkang karwa dene punika pratandha ingkang kawiwitan pinanganten putri ngabekti dumateng pinanganten putra kiniriku mantos kekalihipun anggenipun dulang ditulang dilenganipun pinanganten putra niki Pratandha Yenta pangayoman sarta tanggal jawabipun dumateng kulawarga sarta garwa kinasih. Sekul kang sampun tinampuran lelawuhan minangka tandha kumangkaping raos. Pinanganten kakung dalah pinanganten putri kang sampun sami nyawiji. Manunggaling cipta rasa niwah karsa. Ing nalika kawiwitan neteping sumpah prasetya janji nalikaning ngucapaken abdi nikah kusuma ayu dalah kusuma bagus bakal tansah tresna tresnani tansah hormat lan menghormati antawisipun pinanganten kakung putri nalika kekalihipun ngunjuk tirta wening Pratandha Yenta mukya tresnanipun tansah pinaringana weninging penggalih mugia saged mujudaken kesaenan pungguhe asanes keluarga, konco, lan ugi tangga. Pigaunani tumapi nungso bangsa agama. Mugia kekalihipun saged nuwuhaken kesaenan ingkang awujud putra putri ingkang saged dados reganing balewisma unggul. Putri cekar saking panti Palegan Sakola Arto Lumarapan dan pengantin putra. Musik putar, Pak. Alon berakan cinta itu sang Subo Manggolo. Bapak praptaning Romo kalawan ibu ingkang sampun ketingal dari rau. Ingkang rikala nipun sampun kendel wonten wiwahaning pawiwahan. Kanthi kekanthi keluarga pengantin putri.
Sampun ketinggal pinanggian. Sedayanipun samian Jawa Kasto Pratondo ngajaraken Sugeng Rawuh. Sataraos hormatipun Rama Ibu minangka pangarto. Bali wisma Bapa Wagibit Saribit Garwa. Ngaturaken Sugeng Rawuh dumateng Bapa Haji Soeharto. Alon-alon tindae londerengan lampahipun taksih Bapa Kala ingkang kebak ing pangarap-arap muri. Anggenya dumugi ing sasana. Kali paring sambi Kala Rama kalawan ibu ingkang sampun ketingal sami kegandengan asta wujud lumaketing pamitranan tamusipun warga. Pinanganing putra dalah pinanganing putri.